Sapake wani babati Wonomarto iki Demdam darat dijarak pawongan sapa iki? Hei, pawongan, madhep. Madhep pawongan. Ana watu kang nyegat lakuku. Sikilku kaya digondheli. Bangsane apa iki? Pawongan. Mara gaging aku. Kowe duwe karep apa lan sapa jenengmu wanuh-wani ngosasik? Wonomarto kene. Iki apa sing mepalangi aku? Ora ana apa-apa. Nanging bengung kupingku kaya ana sing ngejak rembugan. Wah, bangsane apa iki? Antamar pamoring susna dina maya winasya ing sepi. Sinimpen talanging kalbu pambukaning warana taralem saking liyep layaping aluyut. Pindha pesating semana sumusuk ing rasa jati. Eling-eling ndidake putraku Gundi jagat nulis jroning sejarah nganggo mangsi emas marang kabeh kang sira tindakake sabab tumindakmu mau kena kanggo patuladan mula ora keduren yen pun Rama bisa paring dawuh sira Kunti wenang nyandang gelar mustikaning wanita. Penemban sesembahan kula urmaos kula ling semaning ngali soroting basanta dupi mirengaken menapa ing dados sabda paduka saha rumaos kawet anggen kula badhe mapanaken badan kula awit kedah manggen wonten pundi sedaya panggenan sampun kebegan kaduraken ingkang wujudipun menika pengalembana. Ing mangka saking pangraos kula kados dereng sepinten anggen kula nglabuhi dhateng anak kula Pandhawa. Ketitik kula dereng saged mernahaken dhateng anak kados satataning tiyang gesang. Langkung-langkung sakmenika kula cumandha wonten ing sapta warga Rama Penemban. Wis lelakon adile mung dilakoni, penandang adile mung kudu disandang. Cara manuke anakmu durung duwe pencokan mengko yen wis wahyaning mangsa kala tumeka. Tak kira ora bakal kurang jalaran Kundi. Ikra kang bala tuminga katampa samya matali. Ong lerna wilating kanta. Ong Dayang kong nangun pang niti.
sangat Ladinyo ngedaliwus Mbok Kyai. Wah, ponakku Pandhawa. Waduh, Ger. Wah. Oh, sarating pandam sumula amadangi jroning ngenani wadana remu-remu kelingan ngangkurangan sang biak manahengkung sumgam guling kang katon mangrepa ndak wis padhake putraku Widura kang prapta ana pertapan Saptawarga padha becik Prabu Menggir Widura inggih Rama Penemban lulus Raja Sawan kula niskala bekti kula katur Rama Penemban ya wis dak tampa pangabektimu bali pangestunipun Rama Tamanono lho sangat anggen kula mundi Kakang Mbok Gundi taklim kula katur ya Nyai Widura wis ndak tampa taklim saka Siadi tumiba sepadha-padha sungkem kula katur paman basaku katur paman Widura bekti kula katur paman Widura mongkok kaworan bombong bareng putu ponakku Puntadewa Bratasena Permadi tinemune isih kabeh isih winong wong ning dewa Walaya Jati Temah Nirmala bisa lolos saka kepunganing geni ingkang ngobar bali segala-gala. Wah, iya Puntadewa Bratasena Permadi wis dak tampa pangestunipun paman tumrap marang sira ya, nggih. Nuninggih sanget anggen kula mundi. Mengko dhisik ana parigawe apa? Dene sumengko sowan wonten Pertapan Saptawarga. Inggih, Rama Penemban. Waleh-waleh menapa rikala sak bibaring bali segala-gala. Nalika semanten dipun kondangaken menawi anak kula Pandhawa dalah Kakang Mbok Ratu Kunti sampun dumugining seda. Nalika semanten Kakang Prabu Drestarata ndhawuhaken duka kaliyan anak kula Kurawa utaminipun Patih Sengkuni ingkang kaanggep boten saged anjagi dhateng kawilujenganipun anak kula Pandhawa. Usana Kakang Drestarata dawuh, sedaya kawula Ngastina kinen ngupadi dhateng pundi anak kula Pandhawa ngantos sak pinanggihipun. Awit Kakang Drestarata pitados menawi Kakang Mbok Kunti tuwin anak kula Pandhawa tasih Walaya Jati Temah Nirmala. Nadyan manut aturipun Sengkuni ing sampun tepung gelang anggenipun ngupadi pranyata boten saged pinanggih kaliyan para Pandhawa. Juru telik sandi ingkang paring atur bilih anak kula Pandhawa tasih Walaya mapan wonten ing Pertapan Saptawarga. Tuwin anak seni ugi anggenipun anak kula Bratasena mupu sayembara wonten ing Pancala. Sareng anak kula nglampahi lelana Brata telik sandi kala wau memanuki lampahipun jemujug wonten ing Pertapan Saptawarga. Kakang Prabu Drestarata mireng menawi anak kula mapan wonten ing ngriki lajeng kula kautus sowan wigatos kinen hambayong wangsul para Pandhawa dhateng negari Ngastina. Ora Penemban. Ya jagat Dewa Bathara. Teka isih duwe rasa welas anakku Drestarata marang putuku Pandhawa. Iya. Aturmu sing sun tampa samendang ora karem Widura. Niat kang becik saka putraku Drestarata mau kepiye nggone putuku Pandhawa bakal hananggapi. Pun Rama ora bisa atur pawangsulan
kabeh mung gumantung ana putuku Pandhawa, utamane Mbak Ayumu kundi. Mula nggih kundi, apa ana lilammu sira bakal kaboyong kundur marang Praja Ngastina kundi? Kula nyumanggaaken dhateng anak kula Pandhawa Penemban. Piye Puntadewa? Inggih, Eyang Penemban. Kula mboten kawaratan minangkani timbalanipun Siwa Prabu Drastarata. Namung Paman Widura keparenga saderengipun kula nyuwun pangapunten. Kula dereng saged sowan sakmenika awit Kang Putra tansih anggadhahi kewajiban nglajengaken ngatamaken anggen kula maos kitab suci Paman. Oh, mengkono inggih. Oh iya, ora dadi apa. Jer sira iku pancen nengenake ing bab pangibadahmu nggih. Upama diwakili Permadi kepiye? Paman, semanten ugi kula tansih anggadhahi kewajiban nggulawentah para mudha ing sapawarga supados saya nengenaken ing ngreh katentreman tuwin olah keridaning kabudayan. Oh, ngono inggih Paman. Lah, kembar ana ngendi? Kadang kula kembar tansih sesarengan kalian para among tani paring sesuluh ing bab cara manggenipun angopeni raja kaya Paman. Lah, banjur sapa? Apa Bratasena? Iya. Kabeh karepen padha ngrampungke kewajibane dhewe-dhewe. Wektu dina iki Bratasena kang saguh makili lan pengawak Pandhawa uga babu kundi. Wah, Nger Bratasena, tetela sira bisa njunjung martabating wong atuwamu lan kabeh para sedulurmu. Kang mangkono Paman Widura aja kesuwen. Siwa Drastarata tumuli aku kanthi sowan marang Praja Ngastina. Iya, yen mangkono Bratasena bebarengan kelawan Paman ndak kanthi marang Praja Ngastina. Rama Penemban, keparing kula nyuwun pamit nganti dhateng anak kula Bratasena. Iya, muga-muga lebeng karya lan tak jaluk reksanen yuwananing ponamu Bratasena sedika Rama. Kakang Mas Puntadewa, kepiye Yayi Permadi? Menapa mboten mutawatosaken lampahipun Kakang Mas Bratasena? Awit lelampahan ingkang sampun-sampun nadyan kanthi cara alus namung nyatanipun para Kurawa badhe ngrenah paduka Kakang Mas miwah para kadang Pandhawa. Permadi, aja gampang ndak tumrap sapa wae. Aja duwe pikiran sing reget, ya. Aja duwe pikiran sing reget. Tak jaluk diresikke atimu, diweningke pikirmu. Lho, yen kira-kira kowe kuwatir tumrap lakune kadangmu Bratasena, ha mbok ya wis rampungna kewajibanmu dhisik, tumuli sumusula lon-lonan ngawat-awati saka kadohan. Ngono ora kepenak to? Inggih, ngestaken. Lah wis, mengko yen wis purna nggonmu maca kitab suci, tumuli susulen kadangmu Bratasena sendika Eyang Penemban. Widura. Wis bali karo sapa? Kon rene, kon rene.
Bratasena maju. Maju Bratasena. Bombong mongko kerasaning Punwa bareng ngerti yen anakku Bratasena waluya jati temah nirmala bisa bali marang Praja Ngastina. Raja Pratamu Bratasena Raja sowan kune skala basaku katur. Ya wis tak tampa pangestuning Punwa Tampanana ya Tampanana banget nggonku mundi. Kyai Bratasena Raja Pratamu di Kurupati kakangku iya. Basaku katur. Ya wis tak tampa di Raden Bratasena wilujeng. Siwa Drestarata duwe karep apa? Dene nimbali marang Bratasena. Raden wilujeng. Wilujeng rawuhipun. Mara gage dawuhna. Ana parigawe apa? Ora sampakeke. Ora digagas barang kok menawa nekat. Kok menawa terus nggatekke. Ya Bratasena, mulane Punwa nimbali marang sira. Sejatine sing tak timbali kuwi kadangku Yai Kunti Talibrata lan kabeh anak-anakku Pandhawa. Iya, Bratasena tak jaluk ditampa minangka dadi wakile kadangku Pandhawa lan Babu Kunti ing ngisi akeh kewajiban kang kudu dirampungke ana Saptawarga. Ya, ora dadi apa Bratasena. Sepisan Punwa kurang lega yen aku durung nyuwun pangapura tumrap marang kabeh keluputane anakku Kurawa. Nggone ora bisa ngreksa marang kayuwananmu nalika mapan ana bali segala-gala. Iya. Wis lali kabeh para Pandhawa, ora bakal dieling-eling lelakon kang ora becik, mung kari nyawang lelakon ana ngarep. Sing ora becik tumuli ditinggal, sing becik tumuli dienggo lan dibangun. Iya. Ning nadyan mengkono wis lega rasane atiku dene Punwa pribadi. Ingkang metu saka lisanku nyuwun pangapura tumrap marang kabeh anakku Pandhawa. Ya ora dadi apa. Mbok menawa kuwi dadi lelakone Pandhawa. Ya. Kaping pindhone Punwa njaluk pangapura ya. Awit nalika pawarta kang keprungu yen ta para Pandhawa wis tumekaning pati, negara Ngastina kaselak suwung, mula Punwa banjur misuda kadangmu Kurupati dadi ratu Ngastina kene. Ya, wis samestine. Ora bakal ana kang ngowel jinaragan kahanan ing meksa pancen kudu mengkono. Lho, ning upama Pandhawa arep njaluk bali tak ulungke. Ora sah mundhak digeguyu jagat ing atase Siwa Drestarata lenggah minangka dadi Nerpati. Wis misuda disekseni para raja Nerpati lan diseseni bumi langit bakal dijabel. Mentah kaya ngapa guyune jagat iki ora ampiak awur-awur nggone misuda dadi ratu. Lho, pancene ya mengkono. Ora. Iki wis dadi laku ning urip Kurupati kakangku. Ya wis yen ngono ora gelem nampa yen ta Punwa mbalekake Praja Ngastina. Ora, separo wae ora. Utuh ya ora, separo ya ora. Karben dadi tanggung jawabe Kurupati kakangku. Aku trima. Wong labuh negara ora kudu lungguh dadi ratu, isih akeh dalan liyane kanggo labuh tumrap nusa bangsa lan agama. Wah, edan. Nyampluk alus tembungmu kuwi. Ya ora apa-apa ya wis. Malah judeg nek ngene iki terusan. Njur piye coba? Punwa arep ngopo? Mbalekke ora tok tampa, ndak wene separo ya ora tok tampa. Upama tak ijoli ngono kepiye? Arepmu kepiye? Ana sak cedhaking Praja Ngastina iki ana bumi sing ambane ora beda Praja Ngastina, jenenge Wanamarta. Wanamarta kuwi sisih kidul tapel wates Praja Wirata, sisih lor tapel wates Praja Ngastina. Yen to kuwi dadi minangka ijole Ngastina lan diulungke para Pandhawa, apa ora ana pangamuke wong Wirata dikira aku ngrayah
dikira aku njarah sing dudu darbeke. Ngene Bratasena, nalika semana pun wawa sarembuk ing antarane para pinisepuh ingkang pana ing babakan tapel wates negara. Ing antarane Kang Hyang Matswa Pating Wirata, Kang Hyang Bisma lan pun wa pribadi disekseni kabeh para nayaka Ngastina wigati nganggo ngawekani mbok menawa para Pandhawa ora gelem nampa bali Praja Ngastina. Dadi iki wis sarembuk ora saka penemuku dhewe. Upama Wanamarta kuwi tok tampa, kuwi wis ana pasarujukane Kang Hyang Matswapati Bratasena. Iya. Nanging ora gampang aku nampa. Awit sutik Pandhawa nampa paweng liyan ingkang tanpa nganggo lelabuhan kang utama. Lah, ngene. Ora kok jeneng glundung sempro nggone Punwa masrahke bumi Wanamarta. Sejatine Bratasena, Punwa nimbali marang para Pandhawa tak jaluki tulung kinen nentremke swasana Praja Ngastina. Awit apa? Sakwise Wanamarta kuwi dibubak saperangan para jin setan priprayangan akeh kang padha ngamuk nyusupi marang Nayaka Ngastina. Satemah kawula Ngastina akeh sing padha padudon ing antarane padha bangsa. Kuwi sing dadi mrihatinake Punwa. Mula ora ana liya mung kejaba para Pandhawa sing wis kondhang lelabuhane tumrap nusa bangsa lan agama, utamane lelabuhanmu marang kawula Eka Cakra. Punwa percaya yen Pandhawa sing tumandang ing kono bakal bisa nyirep dahur kuwi mau. Yen kuwi dasare nggone Siwa Drastarata masrahke bumi Wanamarta, ora teges aku iki sarakah dakah babar wisan ora, ning mligi niatku kepengin nentremke swasana Praja Ngastina. Lah ya karo ndadar ketrimaning urip to, Ngger. Sapa ngerti yen wis kahanan tentrem, negara Ngastina tentrem, Sira Bratasena bisa mbubak Wanamarta. Upama tok gawe negara ora apa-apa kok, Ngger. Ora apa-apa. Gawene negara kuwi kanggo kamulyaning anakku Pandhawa. Kuwi wis dadi kewajibanmu. Iya. Kang mengkono tumuli aku njaluk pamit. Dina iki bakal budal mlebu marang Wanamarta. Niat ingsun kepengin melu nentremke Praja Ngastina, syukur yen to Gusti paring nugraha marang Pandhawa. Pangestuning Siwa Drastarata kang dak suwun. Rina pantaraning ratri banyu mili pangestuku Bratasena. Sembada sing jinangka, jumbuh sing ginayuh Pandhawa. Yayi, lega rasaning pun Kakang dene Pandhawa wis bisa nampa. Ya nadyan kepiye bingung oleh arep golek ukara ben Bratasena gelem nampa nyatane. Wis ditampa. Inggih Kakang, ya wis. Ayo ndak kene munggah sanggar palanggatan nyenyune ngersane Gusti Kang Nyipta Jagat muga lestariya. Pandhawa bisa antuk nugraha saka Gusti Kang Nyipta Jagat. Ih, monggo kula Desa Sanjaya munggah sanggar palanggatan. Semono oleh Rama Prabu tresna karo Pandhawa. Apa ya wis ora sadar dadi ijol. Malah memanas Urupati. Mbak nggih sempaten ta. Ya wis. Lha upama Bratasena mlebu alas niku mboten kok teges kula menika nyandaki menika mboten, namung sejatosipun Kang Rama nika tresna kaliyan Paduka. Sabab apa paman? Lah nggih oleh golek tembung alus aja nganti Bratasena krasa yen sejatine diloropke ana kandhang setan. Pripun ngoten niku? Yen ora tresna rak ya mokal Kang Rama duwe moga kaya ngoten niku.
Mangono nggih. Pun tapi tados mawon ora ana Bratasena ijen kok. Pandhawa 5 arep babati alas semono ambane Turardi gawe negara bandane iki apa? Pandhawa iki melarat, Pandhawa keserakat. Apa ya arep dibiyantu begawan biasa? Lah nggo makani cantrike we. Retek-retek kok. Dadak arep mbiyantu Pandhawa iso rasa semelah. Mboten usah kuwatir. Ora-orane yen Pandhawa iso gawe negara pun tapi tados kula. Mangkono nggih, ora usah kuwatir. Pandhawa kere ya keri selawase urip. Paduka ingkang baken kaliyan para kadang Nyakrawati Mbau Dendaya dahar sing ica, sari sing sekeca. Ora usah gagas Pandhawa modar mbok ya, Men. Ya. Mbarep kakangku Permadi kembar tinemune wis sumusul marang lakuku. Iya Yayi Bratasena. Awit pun Kakang sakadang nguwatirake marang keselametaning kadang para siadi. Mula awit saka dawuh Eyang Penemban Abiyasa kinen ngawat-awati saka kadawandi siadi arep lumaku menyang endi? Mundi dawuh Drestarata bapakku. Wektu dina iki Praja Ngastina lagi ke Taman Uruhara. Awit saka paekandayane Dim Setan Priprayangan kang mapan ana bumi Wanamarta. Nalika semana Siwa Drestarata perintah marang para Kurawa mbabati Wanamarta saperangan minangka kanggo ijol para Pandhawa awit Praja Ngastina wis dilenggahi Kurupati kakangku. Ning nyatane sakwise entuk saperangan dibabati demite padha ngamuk. Mula Siwa Drestarata paring dawuh bumi Wanamarta kinen mbubak kuwi minangka kanggo srana tentreming Praja Ngastina. Yadi saguh wis tak saguhi. Oh Yayi, sira apa ora ngeman marang keselamatanmu? Pati uripku aja ta eman. Bratasena wani mukti ya kudu wani mati. Sutik yen to aku saguh tumuli nglirwake sing dadi kesaguhanku. Mula wektu dina iki aku njaluk pamit budhal marang Wanamarta mbabati alas. Yayi Permadi wonten dawuh sira isih eling sing dadi sumpahing pendhali mondhok sapetarangan inggih Kakang Puntadewa. Tiji tibeh mati siji mati kabeh, mukti siji mukti kabeh. Ayo rewang Yayi Bratasena, monggo Kakang Mas. Semangkah Yan Bratasena. Ing mangke wis prapta tepining Wanamarta. Harsa mundi dawuh Kang Drestarata. Risang Gandawastratmaja sigar cancut tali wanda cancut ujare wong ngacincing tali wanda cecawet ngencengi tali bandangi.
Otot kenceng arencang minangka dadi srana mbabati Wonomarta nganti bosah basih bubrah langkerah tan monggo pulya. Yang saderek sapake wani mbabati Wonomarta iki Demdam darat dijarak pawongan sapa iki? Pawongan, madhep. Madhep pawongan. Madhep. Pangkang bepalang ana watu kang nyegat lakuku sikilku kaya digondheli bangsane apa iki pawongan mara gaging aku kowe duwe karep apa lan sapa jenengmu wanuh-wani ngosasik Wonomarta kene iki apa sing mepalangi aku ora ana apa-apa nanging bengung kupingku kaya ana sing ngejak rembugan wah bangsane apa iki antamar pamoring susna dina maya winasya ing sepi sinimpen talanging kalbu pambukaning warana taralen saking liyep layaping aluyut pindha pesating semana sumusuping rasa jati eling-eling Tyan Bratasena wis 17 taun mapan ana ing bungkus nadyan kahanan wujud lair bungkus ning sejatine Tyan Bratasena nindakake olah puja lan olah brata manteng pangestine satemah nadyan cat katon cat ora
dumelinging karna satemah bisa tata janma. Lan para jim mangkono ki dadi pengendikane. Enggara sang wisating awan mulak siri langening marga. Ndak sawang cat katon cat ora. Kaya ana kang nyegat lakuku. Kowe bangsane apa? Aja ganggu gawe. Aku iki muar dadar ketrimaning urip. Hei, rungokno. Kowe duwe karep apa wani ora arek wana marta. Tata gelar iki alas gong liwang-liwung sejatine iki wis maning para jim. Sing tok glundung-glundung ke mau dudu watu, dudu wit-witan, ning kae mau wis maning para jim. Ngerti? Ana jim lagi nganten anyar tok glundungke nganti mawut sandangane. Arep jim ndi isin. Tok gawe suwiyah-wiyah. Aja kanggo gawe sumingkira. Aja kanggo gawe mikir. Yen nganti padha kanggo gawe, yen to aku wis bisa matek kapitayanku, ing ngono bisa nyingkirke para jim. Nantang perkara ilang nyawamu, Pak. Ora ketok. Ayo. Hai. Hai. On. Ayo, kowe. Ayo. Arep ngopo kowe? Ayo. Ayo. Oh. Ah! Wah! Ah! Oh. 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 Ah! Ana apa patih jim dam darat? Tiba kalenggak ya ene apa? Padha aturuning Raden Jim Suparto. Menika wonten pawongan ingkang salah damel. Wanuh-wani ngora-arik papan wismanipun para jim. Sampun kula trenggulangi nyatanipun. Pawongan menika anggadhahi keluwihan. Inggih menika saged mas paosaken lampahing para jim nadyan boten pono. Pawongan saha ngendi? Namipun Bratasena. Kang mangkono sumingkira. Tumuli bakal tak tibani jemparing wuluh gading kareben bisa ngrasake kasektening para jim dina iki. Suram dewang ora kingking
lir manguswa kang layon dinya ilang memanise wadananira layung kumel kucem arah nyemaratani ora wae rasane ana sing tumancep karo pupuku yatane tak grayang ora ana mangsa bisa nyumurupana iki minangka dadi paukumanmu wanuh-wani ngrusak ing dudu darbekmu ing kene mbok menawa iki dadi jalaran nyawamu muncak saka ragamu ing kene amimbu dadi panganing para jemus rasakna Bratasena sawetara nggonku nganglang jagat awit mundi dawuh saka pukulun Bathara Kuwera diwaning kesugihan aku kenen ngawat-awati negara Manis Rengga ya negara Ngamarta ingkang wis winangun manut pangendikaning Bathara Kuwera negara iki kanggo nyediani trah Uhitaradya nadyan wis sawetara suwe nggonku mapan ana ing gegana ewadene durung ana pertanda trah Uhitaradya lho sapa sing mapan ana pinggiring alas kae kanduhan remang lerlena tanpa kanen yen tantulusa manggo sang Dyahutama mangkono sang nata mudha wis nyolon ngrerepa bareng aku nganglang ana sanduring ana Marta teka pinggir alas ana satriya ingkang nyedhaki ungganing wana Marta mengko to kisanak mara gaging aku sapa kang dadi kekasihmu lan saka ngendi pinangkamu inggih penemban mugi katepangna kula wingking saking pertapan Saptawarga dene ingkang Sudyamastani nami kula pun Puntadewa inggih penemban aku kadang ingkang panengah Permadi kang dadi kekasihku Raden Permadi inggih penemban aku kadang kang sumendhe aku pinten aku tangsen penemban paduka menika sinten penemban ya Raden Puntadewa katepangna wae aku iki sejatine Gandharwa sing wis kamanungsan aku iki undagi abdi kinasih pukulun Bathara Kuwera diwaning kesugihan dene aku ingkang sudi hamastani Begawan Anggara Parna ya Begawan Uwelawuk sang Begawan Anggara Parna iya Raden wonten wigatos ingkang pundi dene merpeki wonten patenggan kula kosok baline aku tak takon duwe karep apa dene sira kelawan kadangmu nyaketi bumi wana Marta mongko kene iki alas gawat keliwat wingit kepati inggih penemban wedal samangke kula ngawat-awati kadang kula Yai Bratasena anggenipun mbubak
Wanamarta. Lho. Lah kok semekean temen. Wanuh-wani mbabati Wanamarta. Apa pancen niat jarak mati nglalu? Mboten penemban. Awrat mundi dawuh saking Siwa Drastarata ing Ngastina. Wedal samangke miturut pangandikanipun para pepundhen ingkang pana ing babakan alam Suradewi menika paring dawuh menawita jim setan priprayangan Wanamarta sami ganggu damel para nayaka nagari Ngastina. Mila dene Siwa Drastarata kula sakadang Pandhawa kinen mbubak Wanamarta menika syukur bagi Gusti Kang Nyipta jagat njangkung dhateng lampah kula tuwin hamayungi menapa ing dados ancas kula. Monggo dhisik. Kok pasrah satriya Pandhawa. Sapa satriya Pandhawa? Inggih Pandhawa menika kula Yayi Bratasena, Yayi Permadi, tuwin kadang kula pinten tangsen ingkang sudi amastani kula menika trah Witaradi. Waduh Raden. Nyuwun pangapunten Raden, dene kula wanuh-wani nungkak krama mboten basa kaliyan paduka Raden. Inggih mboten dados menapa penemban, monggo keparenga njabel basa paduka mindhak rekaos gesang kula. Sampun dados pakulinan kula penemban. Kula menika namung kepengin ngaosi dhateng sak pepadaning titah. Inggih, ngaten Raden. Sejatosipun kula menika kautus pukulun Bathara Kuwera diwani kesugihan ngupadi satriya trah Witaradya sinebat para Pandhawa. Tumuli kadawan menapa penemban? Inggih awit mugi kawuningan Wanamarta menika tata gelar wujud alas gung liwang liwung namung sejatosipun menika mujudaken negari ageng. Inggih menika negari Manis Rengga nalika semanten ingkang kepareng asta songsong agung inggih menika Prabu Nagapustaka. Saksurutipun Prabu Nagapustaka Manis Rengga dipun regem rajaning Jim inggih menika Prabu Jim Yudhistira lajeng winastan negari Ngamarta. Negari Ngamarta menika wonten gangsal Prabu Jim Yudhistira, Jim Dandun Wacana, Jim Suparta, tuwin Jim Nakula, tuwin Jim Sedewa. Pandhawa gangsal kedah majeng sesarengan boten kenging gotang. Kamangka sedaya kula wau benten panggenan. Menapa kula saged anyipati? Lah menika wonten sarananipun kula hanggadhahi sarana kalih cacahipun sepisan Elisah Permana menawi kasipataken ing netra paduka saged nguningani papanipun para jin. Tuwin watu timpuru menika dados pengapesanipun para jin. Menawi tetela mekaten monggo keparenga paduka nuntun lampah kula supados kasembadan menapa ing dados ancasipun Bathara Kuwera. Nggih, mboten kok ancasipun pukulun Bathara Kuwera, pancen menika sampun pinesti dados regemanipun para Pandhawa. Monggo kula aturi manjing wonten Wanamarta. Namung kula ugi kedah saged pinanggih kaliyan kadang kula Yayi Bratasena. Mangke kula iki badhe madosi Raden. Kados pundi? Menika wonten satriya ingkang ngalumpur tanpa daya. Inggih, kula ugi nguningani. Menawi mboten sisip menika kadang kula Yayi Bratasena. Menika wonten menapa penemban? Lah, ngaten Raden. Ketingalipun Raden Bratasena menika wani namung kirang teliti. Tetela wonten daya ingkang hangganggu damel dhateng raganipun Raden Bratasena. Nadyan paduka nguningani saranduning awak menika boten tatu namung sejatosipun wonten jemparing ingkang tumancep wonten wentisipun pusakanipun Jim Suparta nama jemparing wuluh gading.
Kados pundi prayogining lampah kula ingkang badhe mbudidaya murih Raden Bratasena saged waluya jati temah nirmala awit asmanipun Gusti kang nyipta jagat nadyan tanpa lisah permana Raden Bratasena kula suwun sageta ngwuningani papan dununging para jim. Yai banget panarimaku mbarep kakangku wis bisa mulihke otot bayuku satemah tinemono jemparing sing tumancep bareng aku nyawang tinemune iki ana pendhapa kang magrong-magrong ing pengarepanku. Kyai Bratasena kabeh kuwi mau awit saka pitulunganing Gusti kang nyipta jagat lumantar Begawan Anggara Parna. Parna sapa? Begawan Anggara Parna ya sing mapan ana mburiku iki. Minangka dadi abdi kinasih pukulun Bathara Kuwera Dewaning Kesugihan. Wah, iya. Aku ngaturke panuwun karo kowe Parna. Nggih, Raden. Duwe karep apa? Lah kok agan nambani Bratasena. Ngerti ya, Di. Ora sisip apa kang dadi kandhamu pancen sejatine Wanamarta iki wujud negara gedhe. Manut pengendikaning Begawan Anggara Parna, iki dawuh saka pukulun Bathara Kuwera. Praja Ngamarta minangka dadi pepancening para Pandhawa mung kepiye oleh Pandhawa bakal ngudi. Nadyan wis dipanceni nanging yen to oleh ngudi iki mung kanggo srana wae, mung kanggo patut-patut tegese pesthi kuwi mau bisa minggok utawa bisa luput. Nadyan mung kari ngemplok sega sapulukan lamun durung pinesti ing kono bisa gagal wigar Bratasena. Iya, banjur kepiye pambudidayane? Kudu bebarengan maju bareng Pandhawa 5. Awit anung-anunging jim uga cacah ana 5. Ya, aku wis bisa nyipati lakune para jim. Banjur to dewa kepiye? Kula ingkang badhe atur srana. Kados atur kula dhateng Ngraka Puntadewa. Tumuli badhe kula sipataken lisah pramana supados saged nyumurupi lampahing para jim. Tuwin kula badhe ngaturi watu timburu minangka dados pengapesanipun para jim. Sak sampunipun mekaten monggo keparenga paduka mlebet kedhaton kula ing badhe ngamping-ngampingi. Iya, sendika menemban. Kyai Jim Suparto wonten dawuh Koko Prabu.
ndak kabarake sira Yayi mentas perang tanding kelawan satriya ingkang kekasih Raden Bratasena. Inggih Koko Prabu. Awit pangestu paduka Koko Prabu ingkang ngerayi mimpang mengsah tanding kalian Bratasena. Oh, sira menang. Inggih Koko Prabu. Upama sira kalah kuwi malah becik dadine. Lire kepiye? Si Adi kudu ngakoni yen to pun Kakang lan si Adi kuwi sejatine sukma salah, sukma sasar ingkang durung tinampa dening Gusti Kang nyipta jagat. Mongko syarat serananane bisa tinampa kudu ana satriya ingkang hambek pinandhita, ngregem piwulang suci, ngregem kitab suci minangka cihna kanggo nyampurnake sukmaku kelawan kabeh para kadang. Nanging gandeng si Adi menang ya wis tegese titi wanci kanggo nganyarake lelabuhan durung tumeka. Ayo di nyenyuwun ing ngersane kang gelar jagat, muga-muga enggal antuk asrana sukmaku lan sira Yayi sekabeh iki enggal antuk pangapura saka kang gelar jagat satemah ora kelambrangan kaya mengkene Yayi. Pati Jimdam Dar. Nggih, kepareng kula matur ana apa? Menika wonten satriya kang saling kang magut lumebet wonten pandhapi negari Ngamarta. Manut pawarta ing Kurtampi menika satriya Pendha satemah Raden Bratasena ingkang suwau kapracundang kepara sampun waluya jati temah nirmala. Tuwin sampun nganti kadangipun tumuli sesumbar badhe ngrebat nagari Ngamarta. Ayo para kadang padha nitik panitisane dewi-dewi. Satria ingkang magut ing ayudha sira iku sapa? Permadi kang dadi kekasihku bali takon. Ingsun Jim Sumarta. Ana parigawe apa entuk ora entuk praja Ngamarta tak jaluk. Bareng kelawan pecahing dada. Waton bisa ngasorake kridane Jim Sumarta ing kono kasembadan mara majuwa dina iki. Sira wis mundi jemparing pusaka bintuwah Madukara ya kasatriyanku. Wuluh gading ya awit saka paringi Kakang Mas Bratasena. Nalika semana pusaka iki tumancep ana wentise Kakang Mas Bratasena. Mara gage maju tak balekake jemparing wuluh gading. Oh, Permadi, sejatining aku iki mung ngupadi dalan sampurnaning pati. Gandeng sira Permadi bisa sembada mundi jemparing wuluh gading. Ing kene wis cetha yen to sira Permadi kang bisa nyampurnake sukmaku karepen ora dadi sukma sasar kaya mengkene. Kanthi sarana kepiye? Mangsa bodho kepiye saranane nggonmu bakal nyampurnake marang patiku iki karepen enggal antuk pangapura saka Gusti Kang nyipta jagat Permadi. Iya. Kang mangkono tumuli aku bakal matek pandonga manut satataning agama kang ndak rasuk. Ing kono minangka dadi sarana sira tinampa ana ngersane Gusti Kang nyipta jagat lan diapura kabeh sing dadi kelumputanmu nalika urip ana ing alam donya. Iya Kang mangkono mara gage enggal sampurnakna patiku minangka kanggo titikan lamun sira wis bisa nyampurnake marang patine Jim Suparta. Jenengku nggonen selawas murid
Kasatriyan Madukara Ngganana Permadi ngestokke dawuh. Ana pawongan kembar methuke marangku, kowe iki sapa? Aku pinten? Aku tangsen bali takon kowe sapa? Aku Jim Nekula, aku Jim Sedewa. Duwe karep apa methuke marang aku? Iya. Ing kene aku wis bisa nyumurupi. Ora beda kadangku Kakang Jim Suparto. Aku kelawan kadangku iki sejatine sukma salah. Sukma ingkang durung tinampa ing ngersane Gusti Kang nyipta jagat. Mongko ndak wawas nitik saka blegermu, nitik saka kedaling alusing pengendikamu lan tulusing ati. Ing kene aku wis bisa mesthekake lamun ta sira sekloron kang bisa nyampurnake marang sukmaku karben tinampa ana ngersane Gusti Kang gelar jagat. Mula mangsa bodho anggonmu nyampurnake marang patiku, ya ora beda kadangku Kakang Mas Permadi. Tumuli aku bakal matek pandonga manut satataning agama kang ndak rasuk minangka dadi srana sampurnaning patimu Jim Nakula. Iya. Kanggo titikan lamun wis bisa nyampurnake jenengku nggonen selawasmu urip kasatriyanku Bumirtawu Ngganana. Iya. Semoga aku kasatriyanku sawojajar Ngganana jenengku nggonen selawasmu urip tangsen. Iya, ngestokke dawuh. Mara mapanu aku kang bakal nyampurnake sukmamu. Bratasena. Kowe sapa? Jim Dandunacana. Ayo kowe ndek arep apa? Entuk ora entuk Praja Ngamarta tak jaluk. Kelakon waton bisa nglangkai bangkene Jim Dandunacana. Mara gage maju aku Sipating Senopati. Kalahku kudu bisa tok bingkes lamun kowe ora sembada malah kepara ndak walik. Kowe dadi panganku cobanen jeneng.